jero lemariku nanging pacar anyar sing do pamer kene aku neng apa seneng aku iya mung gawe loroku pamer pacar anyar neng ngarepku. Sugeng dalu Rama Ki Sunjaya nanging pacar anyar sing mbok pamer. Ayo Mas Budi Kidung Manggala Indonesia dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging koe lali lali wae kaya aku ning opo ayo leku yen mung gawe loroku pamer pacar anyar ning ngarepku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggak bali nek kepiye maneh mergo kananku cahayu antenon kataku timipi lesiu primi lafiwan otunie de ayuse umpama tangan kita di suwiwi iki uga aku mesti ega bali nek kepiye maneh mergo kananku rata kompak netes
Luduk ku apik, Pak. Saiki, Pak. Kak ning irung. Cobi-cobi Mas Luduk. Nek kula lak sekeca to. Tandur pering ngono apik. Pak iki ra kepenak ki. Tandur. Suarane ditepke ngono lho. Jebul dukule sugete yo ngatemi. Tukule rezeki kok yo Ya rezeki yo ngatemi. Jebul tukule. Tukule lah nggih. Apa tukul apa? Tukule suket. Yo ngatemi ngono. Lah nggih sukete yo ngatemi. Apa bener kuwi? Ora salah. Nggih salah to, Pak. Oh jeneng mrene ngrusak lho. Niki masalahe mboten ngerti tatanan lagu kok. Wong nggih lagu ku yo gawe tirakat. Oke. Ngono, wondene kados Pak Mujianto. Iya. Kalian Ibu niki nggih kersa gawene nggih gamel tirakat. Iya. Kula alhamdulillah dalu niki kula saged marak suwan ngriki. Bola plek, Pak. Sinten? Sing digawe. Lho, asmane Kakek. ora kokak kakek tok lho. Lho iki kanca mancing lho, Bos. Weh, Lho. sik. Loh. Kok nyolo wedi. Kok kowe kenal karo Pak Kakek? Gaene lomba mancing kalih kula, Bos. Niki. Berarti kenal awakmu. Loh, mumpun ngeten lho, Bos. Berarti ra ono pembayaran ngono. Loh, ya jelas aja to, Bos. Piye to sampean ki? Wong ki yen duwe ngilmu sregepa mulang, duwe tenaga kersa rewang, duwe duit gelem nyumbang. Ayo ngono. Nek duwemu ngilmu mulang, Los. duwemu tenaga rewang. Oke. Duwe duit nyumbang. Oke, Bos. Lah saiki kowe nek tenaga wis enek, Enek. ngilmu enek, Nek. duit enek sing mbok wehke apa? Loh, wis Lho. Ngilmu duwe, tenaga ana. Ana. Duit cukup. Iya. Lah terus bengi iki sing mbok paringke apa? wis tak enek kabeh khusus kakek. Masyaallah, Bola mancing kok. tanpa pamrih, Iya no. tanpa tendensi. Tenan aku. Alhamdulillah. Sambung sambang sumbangi. Loh. Nggih. Bola mancing kok, Bos. Lah kok mbok wehke kabeh sampean mantuk gak nyuwun apa? Ora njaluk apa-apa aku. Wis to. Berarti lilo. Lila no. Ikhlas. Ikhlas dong wis lunas kok dinginane. Oh, hebres sih. Di transfer. Wah, mongko nek lunase dek ingi kok iso Transfer. bangsane. Alhamdulillah ora kula gumun setahun jembleng serendeng. Gumune piye? Gumune piye? Hebat kan kakek ya tiba yo omah yo sugih. Wayangan. Iki diarani kakek ki piyai sing ora sombong. Tenan, Sugih ora malih, Iya. penak ya ora ndangak, sugih bondo mboten kersa pamer dodo. Ngene lek mancinge gawe kathok ndek kaos antok ora ketara. Terus Trimo sugih kaya ngene wayangan mek terus wayangan mek trimo ngresmek nek tukule tewel iki hebat kakek ya. bukel tewel ndi? Bukel tewel matane. Kuwi iki trayo tandurane Pak Mujianto. Gak ngresmekne. Resmekne putrane iki lho. Wah, Lah ketos apik tewelke dibrongsong. Engko rung mateng parani bakul didol ning gone pasar Samben Payu. Betul. Jajal kowe dibrongsong napa ya gelem kowe? Ayo tak omongi. Mangsane ra maido. Inilah hajatannya pernikahan. Pernikahan putrane Dua Bobo. anak dijadikan satu. Ini menandakan tidak ada rasa bancinde banciladan. Berarti ngirit ya ya. Mboten lho, Bos. Loh, Jeneng anak ngirit lho. anak loro dadi. Nek ngirit itu mboten wayangan, Pak. Anak loro dadi siji. Lho niku jenenge ora beda-beda nih, Bos. Adil. Adil iki ngoten niku. Kudune kan ping pindho. Lho, jagani, Bos. Jagani piye? Jagani piye lek mumune kok. Jagani nek pas kakek repot gitu. Nah. Sok ben ora iso nunggoni, ora iso ngancani. Kula Dadi didadekne dalu siji. niki dadekne siji, Bos. Ki sing jarani bapak sing bupak ki Iya niki kakek niki. Kakek sapa? Aja kok kakek to, kuwi sepuh kok kakek. Marai teng pemancingan kula kalih kula, "Kek teko." Yo, jo, ngoten lho. Oh, ngono ya. Dadi Nama familiar. Nama familiare niku, Bos, teng pemancingan kalih kula. Kakek sinten, Mas? Kakek sinten? Kakek tua. Iya. Lah Yo, dolan. kakek Mujanto. Nggih. Hebat wis, jos lah. Aku lek nyopir mobil kowe ro. Pripun? Aku nang kiri to. Loh. Nggih. Lho, uwet iki lho diteraki dok. Loh. Ngene, mobil ku ya dok. Ndak apa-apa, ora apa-apa. Ya Oh, jemle kok jenengan kalih kula ndek wingi lho, mulih mancing keng ngene Putih BBI Blitar. Iya. Enten wit asem kalih kula, langsung bablas. Loh. Ning tengah dalan Tengah dalan wit asem kene wit asem. Bablas langsung kakek. Pak Mujianto. Iya lho, Bos. Lho gak nabrak wit. Oh, ora lho, wit aseme sakmene sini. Kowe engko tak tonyo tenan lho kowe engko. Wong Mas Gondro ki lek ngendikan Kowe ndek kepenak. kelebihan nek mancing tak ditani. Nggo. Mancing umpan cemplung plek langsung dipangani, Pak. Dah, alah diatur Kowe ya. ora gumun ta kowe. Lomba mesti menang kok. Mesti menang. Mesti kowe. menang. Sik nek kanca mancing berarti cabeke iwak apa? Loh, aja meneh kok kakek lho. Nggih. Heeh. Kantune. Goleki sapa sampean ki? Kakek. Kakek lenggah ning ngarepe lho. Endi jale? Heeh. Lho. Endi kok kae-kae kok mripatmu? Bos. Wah. Bas. Ndek gawe to, Bos.
Kowe ra celelekan lambemu. Kocok mancing ta. Lah kene ya mriyayi ngagem batik, ngagem sangka. Lek mancing iki biasane kaosan karo andek wis nyuwante ngoten kok, Bos. Oh ngerang-eling jebule wah jan. Oh alah, Bos. Lho wonge blobot to. Blobot tenan. Nyatane ya mulya. Tenan lho. Wis jos lah, aku ora ngerti kok. Tanpa ngenyang lho nimbali sampean wae. Tenan kok. Pak, Kakek murah ngenyang blas. Pak Berarti- Mujianto. Berarti yo apa cabeke iwak Lah iki? alah. Kula niku kulino mancing, Bos. Nek trimo ngriki nun sewu lho, nggih. Nun sewu mriki lho, Daerah mriki. ndi? Lho, Talon. mriki. Garep. Jeblok niki kula entek ning nilane. Eh. Jeblok tumpang niki wis. Matane jeblok iki kono. Kiwi. Nah, sing pekok iki kowe iki. Jeblok iki kono kok. Nah, sing pekok kowe iki motor ki tak parkir kono. Aku njukuk motor sik terus rono. Iki ana lho dagelan kisinan ya enek iki. Lah wong jeblok iki kono kok dudengur. Lah motor tak parkir ning kono, Bos. Terus Jeblok talun tumpangi nilane kula, Bos. wah, berarti Ngono ya? cabek kapal ya? Enggak apal lho. Nek mau kecepakno apa? Alah, lek trimo sepak lho. Heeh. Iki biasane anak nila, mujair ngono. Lho. Lah nek umpamane kropyak ngono kuwi. Tropak iki biasane nun sewu kuwi tombro luwe ngono kuwi. Lho. Wah, apal iki pemancing tenan iki. Gelubuk ngono yo. Nah, Lele lho. Nek umpama Pak telusur perempus. untuk Lho. Nek enek Besar, kricik plung suat wak blak buar suasar. kuwi mbokmu ning Blumbang ngecemplung ngono kuwi. Mbokku ya mbokmu ora sembrono. Opo enek opo lah iwak kok akeh ra Ane mbok. pandodok ngisor iwak to. Ora ya ora Wong to. Lek mak plung ngono. Maklum nika jenengan lara weteng. Wah sembrono. Nuwun sewu, anggenipun lenggaken Kang Putra pangapunten Mas Gondrong. Menika penjanipun ingkang ngamangku gati Bapak Mujianto. Nggih, Pak. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat slamet donya akhirat insyaallah sedaya pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mboten gemen-gemen, Pak. Ngeten niki nek wong medhit mboten mungkin kaya ngeten niki. Wis niat nek ina Inama amalu biniat. Lah, iya. Nuh Wong niku. nyatane daleme dhewe lho, gak perlu selamat datang niki. Niki lho. Iki nek ra wong jos ora niki. Iki sik apik rencana kowe engko ora entuk mulih. Apa? Regamu bengi iki 10 yuta engko ditambahi 5 yuta genepe 15. Dienggo apa kowe? Kowe engko dicor ning dhuwur pager ngono lho. Cor matamu. Lah wong iki daleme wis bawira kaya ngene gagah kok. Dadak mbok paida lho. Kok iso? Nun sewu, Pak. nggih. Lho, apa nun sewu Niki lho piye? kula tak mernahne sing kagungan Lah, kersa. perlu diterangke. Lho lagi Dadi ngono lho. pinanganten sakalipun menika lak wonten kalih manten. Iya. Iki menika Evi kalian Anam, Hilma kalian Bayu. Dadi manten kuwi sing penting nuwun sewu kuncine mung siji, Pak. Kuncine mung siji, kudu ngerti sandang, kudu ngerti pangan lan kudu ngerti papan. Niku sing paling baku. Dadi kowe nek duwe nuwun sewu lho. Dadi manten kuwi ya rekoso ngene iki. Mikir bapake engko telase pinten, sik nyeneng-nyenengke. Mula wong tuwa ki rekoso. Anak mesti dijak mulya. Ning golek ana, ning dinding gon ki nek anak mulya, wong tuwa kadang sik direkasake. Lah iki muga-muga manten loro ngertine rekosane wong tuwa, insyaallah anake mulya, wong tuane dijak mulya. Ngerti labi wong tuwa. Leres, Pak, niki lho. Dadi paling Ngene. tidak, lho, piye ta kowe iki? Kok ngene iki lho sing mbok omongne apa? Kok omong mek ngene tok terus mlaku rono lah ya terhina ta aku. Kowe Panas lho lah wis. lek ngomong sing jeluntrung iki Nah. wong pinter kabeh. Lah kita Bos, saya itu Lah, kula niku bisa menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Dadi kudu ngerti karo ilmu Loh, kasukuan. nggih lho. Durung. Ngeten. Pak Mujianto menika ndawepne putra lan putrine kekalipun. Evi, Mas Anam, Mbak Mas- Ilma, Bayu. Niki wis iso didelok antara siji lan sijine loro menika isin-isin ing donya, Pak. Pamane loro. Dunia iki itu apa? paradok. Ana. Enek dhuwur, enek endek, enek apik, enek elek, enek awan, enek bengi. Iya. Enek sing waras, Enek enek sing sing gendeng, nah, enek sing sugih, enek sing sing melarat, enek sing sehat, enek sing loro, enek sing ganteng, enek sing sing elek. lho kuwi lho. Dadi enek sing sugih, enek sing melarat. Cek. Enek sing waras, enek sing gendeng. Betul. Nah, Iya. Dadi dunia itu saling melengkapi. Sing darani wong Jawa niku mekaten, Pak. Mulane Pak Mujianto menika ora bedak-bedakne anake, ning ngugemi dadi wong Jawa sing ora ninggalke Jawane, dadi wong Jawa sing njawani. Jiwa Jawa kang kajawi Nggih menika sing kula aturaken. bisa melaksanakan transendensi Nggih menika. menyesuaikan ruang gerak lam. Leres. Dadi wong tua ki abot lho, Bos. lho.
Mulane wis pas dina iki iso ndawke puteran putrine. Mulane sing mbok omongne mau bener, enek wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iki iso nyenengne wong tuwa. Lah kene ngerti. Wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning ngurung mesti anak 5 anak 5 ki iso nyenengne wong tuwa siji. Lah iki lho sing tak maksud ngene iki. Lambemu ki ngomong sing ngene iki. Ben nyenengke. Gunane lambe iki nggih ngomong sing apik. Ngene iki lah adimu melu seneng yen kakange iso omong apik. Aku ya melu marem. Nah, marem. Dadi kurang syukur omong. Lah gitu. Ning omong nganggo waton. Lah, Ngono. dadi samu barang mereka lek wong Jawa iso njawani. Samu barang sing ana ning kene iki bisa dienggo patuladan iso dienggo pitutur temanten kekarone. Saiki manten digaweke kuwade kuwi pamriye apa? Kuwade iki saka tembung temanten kekarone iki kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Loh, apik ya apik. Kuwade iki kuat nyangga barang sing gedhe. Tegese wis dadi temanten kekarone, iki godho iki saya gedhe ora saya cilik. Biyen sik bujang, biyen sik prawan, paribasane ngalor ngidul seneng. Nek wis hidup berumah tangga, itu dinamika kehidupan rumah tangga, itu permasalahan yang akan timbul. Masalah bocah ki ya ampun. Duh, Pikiranmu kowe kok kaya- nganti iso tenemu ngono kuwi kepiye coba? Ngawur ya. Pangananmu apa Kok ben kaya iso? ora waras kowe iki jalan. Wis to. Aku lek dino masane gendeng kuwi aku jenenge. Ya ora. Ngomong apik Maksude kok, lek ngomong kaya wis ora Loh. sebaene ngono lho. Pengalaman kok. Kaya dudu wong waras ngono. Pun pengalaman ning ngeten Kowe iki. yang kasrupan apa? Kula niku lek ora main ning ngene kanca mancing ora niki, Pak. Wah, Saben Wah, niki kok, lho iya lho. Kowe mang kuwade ya, Lek. Kuwade, Pak. kuwadenipun dipun hias wonten gunungan wayang. Gulungan ki bentuke lincip. Ngene. Tegese wong wedok kudu. Lincip. Lah, alah. Lah piye? Lah wedok jlirit lincip ngono lho. Lincip iki tegese wong wedok kudu nyembah karo wong lanang. Mergo wong lanang sebagai presiden rumah tangga, sedina sewengi golek pangupaya jiwa dienggo ngurapake keluarga. Lho, Kuwadenipun dipun hias maneka warna wonten kembang ingkang dipun wastani kembang napa kantil. kantil ki muga-muga temanten lanang kantil karo temanten putri, semenuga temanten putri yo kantil karo temanten lanang. Ora kandel karo wong liya ya, Lek. Mboten lho, Bos. Mergo dadi temanten ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Kuwadenipun dipun pulas warna putih. Putih ki resik ki suci. Yen wis urip berumah tangga kuwi kudu mbok resiki samu barange. Masya Kemarin Allah. adalah kenangan, Dadi- sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Ora leh nyeleweng ya. Lek. Oh, tenan oleh lho, Bos. Lek nek wong nyeleweng piye, Lek? Salah niku. Dadi- Pama ning omah ki paribasan sego tok. Kudu mangan segotok kuwi. Ning jaba enek rawon. Aja sampe keguh utawa iri utawa pengen mangan rawon, tetep segotok. Lho, mergo sego kuwi apik elek. Tek dhewe. Ning jaba enek pecel. Aja mangan pecel, Mergo tetep segotok tek dhewe. eling-eling wae. Iya tek dhewe no, Bos. Ning jaba enek capje. Aja mangan capce, Cok. Tetep segotok ning omahe dhewe. Ning jaba kok ketemu gule. Nah, kuwi lek dudu wedok ora apa-apa, dudu wedok ora apa-apa. Rada enak gule. Iki menclah-mencle. Berarti seneng gule. Atau kimplek-kimplek nggih, ngoten. Apa sak bajute, Lek? Wontenipun kuwade dipun Menawi. warna sarwa putih lajeng panggihipun pinanganten kekalih dipun papak kalian kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis urip bebarengan kekarone ki kamu bahagia. Ning aja lali kembar mayang ki madhep mantep manembah nindake sembahyang. Loh, Wah, mergo awake dhewe iki urip ning alam donya ya mung budidaya ning sing kuwasa ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala kuwi sing Jadi- nentok nasibe awake dhewe. Kembar mayang, kembar sembahyang. Lho nggih no. loh. Madhep mantep manembah nindake sembahyang. Kembar mayangipun kabentuk saking janur. Janur ki jaan ki pelaku nur ki cahya. Temanten kekaron iki oleh pepadanging jagat, pemanten kekaron oleh pepadanging donya. Heran. Heran sampean. Pinter to kula sakniki. Kok iso janur kok iso. Janur mang kok. Janur menika menapa? Jaan. Nur ki cahya. Lho ngece sampean, ngece kula. Rene to wong guyu ki seneng kok iso. Guyu. Wontenipun janur dipun bentuk kadya kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong wedok kudu ngaku lepat, wong lanang ya kudu ngaku lepat. Dadi temanten kekarone iki aja rebut bener ning rebut salah. Berarti dadi roti. Roti ki rono rene kudu ngati-ngati. Loh, Sembarang iso. Oh, kacang. Kowe kok ae piye to? Apa neh? Januripun kaya keris. Keris ki disengker ora iso diris-iris. Lho, wontenipun janur dibentuk kados lepet. Lepet ki silepen kanthi rapet. Apa sing dadi permasalahan dalam rumah tanggamu? Kuwi kudu mbok silep, mbok kudu musyawarah karo keluargamu. Terakhir wontenipun kupat lepet lan keris, januripun mesti dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudune yen temanten lanang kuwi ndek manuk. Nek dindingkon nek lanang ki ya nek manuk. Mesti enek manuke. Iki bleset to. Tegese manuk ki filosofi, mibel sak nggon-nggon ning tetep mulih murakabi keluargamu. Panggihipun pinanganten bagya mulya para warga lan keluarga dipun sunggata wontenipun dedaharan rawon.
Lah iki lho rawon. Rawon. Rawon ki rabya sepisan kanggo selawase. Wah, apik iki ya apik. Lek nganti ora sepisan dadi awon. Dadi awon. Won ki sok ra. Mas Gotong ngene. Sitok kene. Oh. Rawon. Kene. Ra ki rabi sepisan kanggo. Bocah ora tak toto rane. Tik. Kene. Rawon. Rawon ki rabya pisan. Iya lho. Iki jenenge sego. Sego ki saka tembung ki selakno saba kanggo dulur-dulurmu. Wong wedok ya kudu saba kanggo dulure wong lanang, sing lanang ya kudu saba kanggo dulure sing wedok. Apik lho ukarane. Iki enek iwak rawon. Kok. Wah, luwe ketok dalake gitu. Lah nduduhe karo tital-titil. Luwe gitu. Dalange nganu lu di Kok. Gom Ana capar. sitok. Capar dicapari lho. Go ki gotong royong. Sitok itu. Iya. Sitok. Ora aku sego to. Wis tak to segone. Pon. Lah yo, eneng capar. Capar ki Caki capelah cita-citamu setinggi Dudu langit. cakil. Dudu capar ki capelah Oh, cita-citamu. tak kira nek cakil. Untuk membina rumah tangga yang sakinah mawadah warohmah. Tak akhir capari cakil kesimpar-simpar. Ngengkel ya sampean. Sambel. Pare urung. Loh, par dereng. Mosok catok. oh pare urung. Pare dereng. Pare piye? Par ki paringono. Tegese Oh. paringono ki donga. Muga-muga donga sing apik tamu sakmene mbane iki muga-muga diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora et labora. Nah, bekerja sambil berdoa. Ngoten lho Mas. Akeh liyane. Oh. Oh ya dadi kumplite ngono Komplit ngoten niku. Ora diluk-diluk karo Ora. nital. Sambel. Sambel dul, mau tak tapuk lambemu. Sambel. Oh, dudulun. Loh, iki lho sambel iki lho piye? Sambele sithik men to sambel iki. Hei, sambel kuwi lho werdekno ben ge tutur-tutur. Sam ki sambung. Sambung silaturahmi ora oleh pedhot, Pak. Mbel. Mbel mliku ndledek. Bocah. Wah, tak tau aku mbelok ndledek iki lho. Mbel mliku humble. Humble ki apa ya? Belo. Ambel terbuka. Sambung terus bilani. Humble ki rendah hati. Dadi menungso iki kudu rendah hati. Ngono lho, Pak. Sopo lho kowe? Kalau piringnya ambruk kalau Elisa iki kleru lho koyo. Elisa sing morai. Elisa, Pak. Humble ki rendah hati. Dadi menungso iki kudu rendah hati. Apik. Ngoten lho. Wontenipun capar sambel sego lajeng Piring. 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 Iki pinaringan berkah barokah saka pini sepuh sakmene mbane. Amin Ring. masyaallah. Ringan tangan. Dadi menungso iki kudu ringan tangan. Entengan. Ladene cepet. Nggih lho. Piring. Piring. Sendok. Sendok. Sendok wangen. Kudu cepet lho, pinter iki. Sendek. Cah iki yo sak nggon-nggon mikir. Sendok iki sendekno. Sendok. Wis sampean beda kanggoku, Pak. Loh, Sendok ki sendel. Sing mbok senderi ora ana liya ya kuwi Gusti Allah lan wong tuamu. lah ya kowe denggelmu kowe. Kowe meng tak warai ora gelem, kowe padha karo aku. Sampe sendek. Sendok iki sendekno karo dodok. Sama lek sendek lho. Ayo. Aku senderno. Weh, Bedol. ora padha ya, Le? Bedol. Weh, iya. Ngengkel sampean iki. Gendapipun daran wonten napanipun, Pak? Daging. Daging. Nih, Daging lho. Iki lho daging. Dah menika dari bawah sampai ke atas beliau tidak melupakan perjuangannya. Alhamdulillah. Gas merah jangan melupakan sejarah. Geng. Geng menika jogging. Olahraga. Penting. Tadi manten niku kudu sregep jogging. Lek wis olahraga sehat, awake sehat dienggo ngupeni. Ora penak. Mosok teko dai terus teko geng jogging. Geng itu olahraga itu penting, Pak. Penting, Pak. Wo, dadi kena ya, Le. Hidup dengan olahraga itu bermanfaat. Berarti geng jogging. Jogging lho, Bos. Wah, jane. Wontenipun daging disusul duduh. Duduh ki lho, wong ya enek duduh kok iso. Duduh. Du ki saka tembung Dulu. Kok nyedek tak du pandasmu. Iki mesti angel, Bos. Ademu blesek. Data-data pernah mikir gedeng aja lho iki. Lho, ngene lho. Dudo ta? Nggih. Dudoe dulu. Nah. Dulu dudono. Nah. Oh iki Dudono dulu. masa lalu. Lah. Dulu kenangan, sekarang tumpuan dan besok jawaban. Nah, Ngono ki lho. ini duduhe ireng mergo enek keluak. Kluki klungsa klungsu melu udu. Iya bener. Oh iya lho, Bos. Iya. Wong Jawa ngoten niku. Wak. Wak iki aja seneng mangan biawak. Lah, wak iwak dipancing.
Wak ki senengane Pak. Wah, iki senengane kakek bendina mancing iwak lho. Ngono. Wis bos. Ya senajan to ming wujude panganan to daharan. Wis pokoke Ning ndonga apa Pak. gunane to Mas? Nggih, wis pokoke sehat selalu pokoke. Asma Kinarya Japa samu Nggih. barang ra kena ditegesi Lah, to. Lek. leres, leres. Ya ngono kuwi. Nggih lho bos, wong wis Mula kersanipun jangkep lan adil. Lah ra enek hitungan to. Nggih. Hitungan nasib iki kan enek. Leres. Dadi kowe iki ra ngemu kae pancen ngemune ampuh tenan. Apa? Sing diarani raja ngene iki. Kuwi hitungane nasib ya apik. Loh, mulai- Dadi manten atot iki carane piye, Lek? Sik, Mas. Hitungane kan enek to. Iki dinane apa ki? Dinane apa? Rebo napa niki? Di dinane iki anu. Dinane napa niki? Malam Kemis. Rebo apa? Sik tak ndelok kene Weh, sik. kowe iki janan kowe. Lek tekok iki sing jelas, nanti kene iki dukune malah bingung. Rebo pon. Rebo ki pira? Pitu. Rebo kuwi 7. Pon Itu 7 karo 14. 7. 14. Angkane 1 karo 4. jumlahe 5. nah iki lho. 5 ki saka tembung wis sah temanten kekarone 5 ki wis sing diarani 5 ki Pancasila. Wis sah kanggone agama lan nego. masa hitungan dino dadine Pancasila. Kowe Jawa jare dukun mesle kowe iki. Masa siji arep apa dadine 5 Pancasila iki lho manten. Nasib Loh, kok mantene ora Pancasila. sah, ora disahne negara, Loh, ngalor lho. kidul digrebek Satpol PP bosok bos. Gini mboten? Berarti ya bener ya. Penting negara niku. Ya bener berarti Loh, Pancasila. Jenengan sing Loh. ora pengalaman. jenengan niku Masalah. surat nikah ki penting lho bos. Terus hitungane piye, Mang? Hitungane 5. Siji karo papat jumlahe 5. Pancasila. 5 ki jarwo 5 ki Tembung li karo Jawa. mo. Li ki lincah, mo ki modot. Oh. Dadi manten lanang Wong wedok kudu lincah ben wong lanang iso modot. modal pikire. Tegese modot pemikirane bos. Nah, ngono. Oh. Lincah wong wedok prigel nyambut gawe Gawe. apa sing dadi kekarepane wong lanang ndang dicepakne insyaallah wong lanang ki modot piye tampile dimen iso nyenengne wong wedok kuwi mau. Murah kabeh. Murah kabeh. Tentang hitungane rezeki lek 5 mang piye? Loh, 5 ki non sewu. Wis pas lho, Bos. Dadi Pak Mujanto menika jumlahe 5. Iya. Menika jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Alhamdulillah. Dadi duwe gawe ing dalu menika insyaallah pikantuk rezeki kang linuwe. Alhamdulillah. Dan Iki Loh. kaya ora percaya. Jenengan Niki iki weh, doh. niki loh, iya pujangga, Pak. Iki tuwek lho, Bos. iya aku yang bener Ilmu tuwek. Yo. Aja nyepelane kula. Mancis kari dhewe rezeki ya. Langke lho. Piye hitungane? Rebo pon. Rebo ki 7, pon ki 7. Jumlahe 5. Jumlahe 14. So, Angkane hitungane. 1 karo 4 jumlahe 5. Heeh. Yen digoleki Jawane jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Wah, Dadi Pak tipe Mujanto lan rezeki ya, teman-teman kira. kekarone lan uga Jawa sedaya tamu ing dalu menika pinaringan rezeki kang berkah barokah. Amin. Lek cara Nanggap payang asmane Mas Sun. Mas Sun. Sun ki dadi Sun ki dadi pakan bayi. Dadi Tuh, kok sapa kan bayi lho. lah pakan bayi sakmene bayine pramuka kuwi ya kok. aku kelingan anakku. Sun ki nek tembunge aksara Jawa. So karo no. Ana caraka data so. 8, 8 karo no. Ana 2, loro. jumlahe 10. 8 karo loro 10. jumlah angkane 1 karo 0. yen dijumlah 1. temune jodoh. Wah, apik. Siji ki jodoh. Dadi pun pas Pak Mujanto duwe gawe ing dalu menika nimbali panjenengan ingkang dados makrifate wayang ing dalu menika pun jodoh masun. Amin. Ngoten lho, Bos. Ana caraka Loh iya lho. kakek ko awale. Lah, iya. 5 ya. Iya. Padha berarti ya. Nggih lho. Kono sing oleh rezeki, jodone rezekine akeh tinggo nimbali jenengan. Sun. Eh. Dagelane jo klitik. Jo kritiki jo kritiki kritik ki kok karo to. Ana caraka 5, ana caraka data 7. 5 karo 7 Jumlahe 12. 12 angkane 1 karo 3. loro. Ya, Kok men to iki ya. 12 1 karo loro. jumlah 3. Jumlahe 3 yen digoleki Jawane jodoh rezeki pati. Piye to kowe? Dadi Aku ora enak. Ora penak kowe. Kono rezeki kene jodoh Loh, aku pati. ramalan Jawa. Iya. Iki ramalan Jawa lho, Bos. Kuwi tenan opo piye? Loh, niki kula niku buka buku sesepuh kula lho, Bos. Dadi lek klitik mau Kok karo to. Rolas. Kok karo to, ko ki 5, to ki 7, jumlahe 12, sakone 1 karo 2, jumlahe 3. Heeh. Jodoh rezeki pati. Dadi kowe iki hati-hati lek yang menjambut gawe. Lah jenengmu ya padha karo aku Mas. Aku apa mau? Klutuke. Kluthuk ki kok karo to. Kok kuwi 5, to kuwi 7. Angkane jumlahe 12. 12 nek diitung 3. 3 ki Angkane 1 karo kuwi 2, Loro, jumlahe 3 telu. kuwi pati jodoh rezeki. Oh, dadi pun pas. Dadi beda ya lek. Nggih lho, Bos. Dadi beda ya. Beda. Dadi pun Iya. Sik to, Pak.
Masa sak dulur ora padha to. Pun pas Pak Mujanto kalih kula menika pun pikantuk rejeki. Ngoten. Rezekimu. Itu ngono nek. Padha rolas. Klitik nggih, klitik. Hana Caraka 5. Lah iya to 5 to. Hana Caraka Data 7. Bah, iku 7 kali 5 12. Angkane 1 karo 2 yen diitung 3. 3 lah ya 3 to. Tibane yen tembung Jawa Jodoh rezeki pati kuwi kopokane jane iki. Iya ya, Mas. Lah iya. Nek sampean Aku ya padha to. Jajal. Putu ki karo to jumlahe 12, aku 1 karo 2 jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Ngono lho. Wis nek rambut rungokne iki mari aku ngomong. Lah kok patine didhisikke, Pak? Kuwi jane piye ta? Aku kok rada bingung rada. Ilmu Jawa lho. Kudune lak padha patine keri to. Nah, Kok iso mbok dhisikke iki Sing lho. keri awakmu. Wah, ora iso. Oh ya bener nek sing keri aku. Ngeten, jodoh rezeki pati. Nah. Tembunge wong Jawa, jodoh rezeki pati. Golek jodoh wis temu, jodone barokah njur tampa rezeki. Terus? Rezeki kuwi manut saka Gusti patine keri. Ya mesti Berarti matine iki ngrasake keri, Le. jodoh, ngrasake rezeki, Wah. patine keri. Terus mati. Mati. Sampean piye mau? Pati, jodoh jodoh, rezeki. urung nampa jodoh, ra nampa rezeki wis mati sik. Makasih. Tuk. Lho, Ya ta, Pak? Iki Bos, sik bos, dulu bos. kowe ilmu Jawa ya, Mas. Anu sik bos dulu. Lho lah iya. Anu tipe Aku jodoh wis entuk, rezeki entuk, jodoh. pati manut Gusti. Lah iya. Lah sampean kok pati jodoh rezeki. Kowe apa ora pengen ngrasake jodoh karo rezeki kok patine dhisik? Anu bos, anu tipe ramalanku mau kleru mau. Aku kleru. Tiba aku padha karo awakmu. Aku tiba ya jodoh rezeki pati. Wong elek wedi ora. Kleru tiba aku mau Ngono kleru. kuwi Oh, dipas-pas. berarti wong loro padha. Sami. Padha nggih nggih. Oh, berarti kowe ilmu Jawa kleru ya, Mas. Nggih klentu niku pas Ya ramalanku ngono. klentu Pak, niku klentu Pak. Ngono kuwi. Ngapunten. Nek Iya. sak sredok klentu niku wau. Anu, genduk Dinda. Oh, Dinda, apik nek iki. Iki cara kodame apa jajal Dinda iki? Ini di, Dok. Aduk, Dok. Oh, Dinda. iki. Lah, coklit iki. Kene. Kowe diperiksa apa yang mripatmu? Kocok. Kok syuting Loh, apa iki? bangke niki kula dudeng jejere ini lho, Pak. Deretan ini lho. Lah, iki anu, iki Seloyo iki adik. Seloyo Pak. Seloyo. Kowe iki lek ra kenal ki aja sok kenal. Iya. Seto, Dinda kok. iki ketekan bagus. Nggih, Pak. Yo gede dhuwur. Nggih. Jane kenceng apa ora? Kan Kenceng apa ora jane? kenceng Pak. Omongnya Seloyo kowe mulah malih jan piye ta? Mau seloyo saiki wis kenceng ngono. Iki dulur ning ora akur ya iki. Din. Kene dijajal, Din. Gimana kok? Kowe nek delok posisi kene iki apik iki. Lah iki putune Pak Seswa Budaya. Niki. Alhamdulillah. Iya no. Aku tak didik ngene cah. Bocah ngene lek ku ndedek wis suwi. Iki lek dedek wis kuwi. Kok anggere kok tembung dedek iki suwi. Wis. Didik. Oh, alah didik to. Didik no. Kok internet dedeki wis iso. Ora masalah. Ning nek wong wedok ngene iki apik, Mas. Tak delono, Dijadikan tak delono coba iwak ya. nggih. Rodok ginjur-ginjur niki. Iwak apa, Mas? Tombro. Wah, iwak tombro nih. Tombro iki. Asik, asik. Nek Pik, niki kowe iki kakmu. iwak apa? Rodok cilik kae. Heeh. Wader pari. Loh. Cara iki iwak. Kuwi nila kuwi. Ah, iki meneh iwak apa? Iwak golsom. Wah, iki Red Devil. apik. Enak. Cara iki iwak iki apa iki? Kowe nun sewu ki rodok polahe rodok angel ya. Heeh. Kutuk. Loh. Loro ki iwak apa iki? Ndi? Loro iki. Paten, paten. Aten. Elisa, Elisa. Lah Elisa ki bener omongane cacah kae. Apa kuwi? Dadi cilik tapi larang. Apa, Mas? Iwak cupang. Masyaallah. Hmm. Apik, apik. Iya. Dadi warnanya indah. Beda ya. Kalau ibu Ibu kuwi nun sewu. Kuwi kutuk benguk. Kuwi anu lho, kuwi iwak lele sing ora tau dipakan terus dadi awake cilik. Kutuk benguk. Kuwi iwake cilik tapi patile panase lamun. kowe tak tonjol tenan lho. Loh, kowe. sesepuh ngono kuwi lho, Bos. Masa kok sesepuh kok iwak apik-apik. Sing Enek gede- arwana, enek anu. Sing gedhe ndase. Sawake cilik jililik ngene lho. Oh, enek kuwi. Enek to. Enek Iwak apa kuwi? lele kluwen. Bangsane. Mas lho. kuwi tesen ketoprak pinter apa Loh, kok oke, pinter? Sembak. Santake, Mas. Luduk kentangane pegang, luduk. Oke. Kentangane pegang, kentongan. Nah, Enek. ya, pegang kentongan. Sah iki. Sing cilik. Ya, Kang, kentong. Sora. Jajal. Sik to. Iki
Apa to iki ajakan? Ketoprak jarene, Pak. Lah iki ketoprake lakone kan kudu enek penumangan. Lho derek jenengan lho, Bos. Lah kok iso terus langsung jujuk kok ketoprak. Lah jare kan tok, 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 ngetes tok. jenengan niku. Lah iya mek Kowe ketoprak. kowe sutradara. Mboten jenengan saudarane. Loh. Kowe nyekel trotok kan sutradara. Lho mek nyekel tok lho. Lho. Iya tak cekel nek pengen aku. Iki nyekel iki. ora sopan kok. Iki paling ora. Lah masa diseneni terus lho, ora tau. Kyai sepuh mbok uncalne ngene iki ya ora duwe attitude to iki. Paling ora iki monggo mau menawi penyanyi ngersake mbok diasta. Ngono lah penak. Sutradara jenengan tukang entonge kula. Tukang entonge urung mesti dadi sutradara. Nah ngono. Kowe ora tau melu toprak Balik. wah jenengan iku. Lakone apa, Le? Ton, Lakone apa? ton Lakone apa? beranak dalam gentong. Kok sebrak dalam. Toprak iki sing apik kok. Ketoprak kan gawe lakon. Lah nderek jenengan to, Bos. Cara Pak Sel dikek penumangan kowe dadi iki. Lah, dadi engke iki. to jenengan Iki to, dadi Dik. sapa? Pembagian peran. Jenengan to, Bos. Kula nderek jenengan to. Oh. Sing bagi cerita jenengan. Ndang, Loh, kowe iki lho. sutradara niki jenengan niku lho, Bos. Lah sing nyekel rotok kan kowe. Beh, wangel lho iki ajene. Ayo apa lakone? Loh, lah ya aku manut kono. Beh, ayo Lakon iki apa aku tandang rono. Sri Tanjung. Oh, Sido Paksa. Sido Paksa, Sri Tanjung. Tanjung, Lah iki Serigala. tak tunyo tenan lho kuwi. Kan. Wong piyayi kaya ngene kok Serigala. segala. Dah lagi muli bajingan ini. Lho saking jengkele karo sampean iki lho. Oh iso. Serigala. Ayo kono-kono, malih ketularan aku. Bener nggih. Jenengan dados Adipati Sela Hadikromo. Silah dikromo. Apa? Sela Hadikromo. Kok selah. Kok selah iku? Sinten niku? Sila. Nah, Sila. Jenengan kalih bojone gonjak bojone Sido Paksa. Oh, ngono. Ceritane ngoten. Iya iya. Jeneng gonjak. Tanjung kene. Burung. Tak kendongane sik, Sun. Maksudnya sik iki adegane kondi ngono lho. Tak kendongi sik terus jenengan gonjak. Lah iki tak kei penumangan sik. Kene Cah. Anu to. Dadi tenang ngene. Iku gadine 2 jam lho. Di Tanjung. Dawuh Kakang Mas. Aduh kurang cilik suara Sinuwun. Ngene lek radio me ora ngerti to. Ngomong ngono. Iki duduk Sareh to Mas loro. sareh saya sitok 1500. Kuwi lak didih kuwi. Ngono. Iki ceritane Adipati bojomu kae. Nggih. Sama nek Karaku didangu. sinuwun. Nah, lek didangu iki sinuwun. Oh, sinuwun. Sinuwun. Parano suarane Sinuwun ketoprak. suarane kurang cilik. Wonten dawuhku. Ngono ya. Wonten dawuh sinuwun. Ngono lho. Ojo terus. Kowe wis tau nyuwara ketoprak karo kowe pinter kowe aja kok parai. Nah, sinuwun. Ayo langsung. Sakniki Mas. Malah cengengesan. Kaya anakmu mbok seneni lah. Duduk guyu. Wong direndane iki ya kok nesu lho kowe iki. Sing guyu ki ben sing nanggap sampean padha ditanggapi melu guyu. Lho, aku yang guyu lemu ingi lho. Aku dhewe sing yo guyu. Iki guyu Kowe nge- dipet. Kalau Gonjak Tanjung. jenengan sik engko sik. Awakmu ngudo rasa. Kang Mas Sido Paksa. Wis suwi anggonku ngenteni Kang Mas Sido paksa ngan. kowe wis teko tengah-tengah iki awal lho, awalane lho. Manut aku. Sutradane jenengan apa kula? Ya awakmu. Lah iya. Lah iya. Jare galak bengi iki. Bocah iki nek kakan mindo ngene iki lho. Yo, lek ngono kuwi dadi Kene ngudo rasa dugine jenengan. Bocah iki nek bar pindahan Oh, mesti iya, karo iya, ngene iya. iki. Angel Dalan tegang soalnya. ngudo rasa. kowe dugi. Lho, sing dugi aku pokoknya. jenengan. Ah, iya. Ngudo rasa sik, Nduk. Tanjung. Urung teko. Urung. Gondronge angel lho gondronge. Ngudo rasa sik. Niki ngudo rasa lagi jenengan kula manut kentongan kula ngoten lho. Bos. Iya. Selak isuk ngono nang main-main to. Enggak gendeng ora? Enggak gendeng. Iringane sing apik metune sampean ki statue. Statue. Kang Mas, patih Sido Paksa kok dangu mboten kondur. Suarane apik. Niku wonten pundi nggih Kang Mas? Kula sampun kapan Tekan. yen Kang Mas patih Sido Paksa.
kuwi metu ya. Oh. Oh, omong apa? Aku omong apa? Ngomong sesuk tanggapan ning ndi. Oh. Ora penak. Wis langsung kan ngene lho rasa dingke. Bape diomongne apa lho, Duk? Yo Kowe iki mesti gampang emosi. Kowe dhek laku ning tuku ning kafemu kopi kok kon duwite sakmono kae sae kon ustoni terus. lho kuwi tak cokne karo utange sampean sing ngenane kae kok. Sing tas metu wis langsung ya. Langsung. Tanjung. Nah ngono lho. Oh, gua rasa ngadeg asam urate kumat ta. Kok dadak ngadeg. Nek kesel ae kok dadak ngadeg. Asam urate yo cocok nemen lho. Ora samurate. Tanjung. Jawa katimbalan sinuwun. Ngerti kowe? Kados pundi sinuwun? Sida peksa tak kongkon golek mas telung plengkung gumolo telung gelung. Iki lho, iki peran tenan. Menyang pucuking Gunung Semeru. Nggo tumbal negara Sukodana, jalaran Sukodana ketaman pegeblok Mayangkara. Kawula esuk lara sore temekaning pati, sore lara esuk temekaning pati. Kaya mangkono sabanjure Tanjung. Injih sinuwun, lajeng kados pundi? Tanjung. Jiwae. Apa kowe isih tresna karo Sida Peksa iki? Injih, kula tresna kalian Kang Mas Patih Sida Paksa. Lair batin tresnamu. Injih leres sinuwun. Tanjung. Tuk, teruse piye? Teruse piye? Bojomu setu mekaning pati, kowe gelem ra gelem tak pek bojo tak boyong lho. Wah, rada rene to ora pati kurung lah. Kowe sampean meneh soyo-soyo kok opoken asine gleding. Piye, piye? Bojomu setu mekaning pati. Hmm. Gelem ra gelem kowe tak boyong ning kadipaten, tak pundhut garwa. Oh. Terus kula pripun mengke Om? Awakmu mlumah. Lha lha. Nyapa mbok kon mlumah barang iki lho. Kowe ora gelem, mboten. Mboten. Ya. Kowe ngerti? Lah kan nesu to arepe. Maksudnya kan nyeritakne Sida Peksa wis mati to. Ngono lho maksude. Makasih. Tanjung. Jawa katimbalan. Marto kang dak tampa jarene Gunasanta. Gunasanta sentana saka negara Sukodana. Doplak tenan iki. Kondo marang aku. Injih. Nalika Sida Peksa ora dirinya ora penak. Ngene kok ndak enek musike to? Aja sih. Gamelan ngono. Manut aku tak meneng. Manut aku. Nalika Sida Peksa kongkon marang pucuking Gunung Semeru jebul ing papan kono wingit banget cahayu. Ngerti kowe? Lajeng kados pundi sinuwun? Awingit ki papan gawat keliwat-liwat, wingit kepati-pati, satu mara satu mati. Injih. Bebasan satu mara satu mati. Akeh wujude jim setan priprayang ilolo banaspati klek-klek balunga tanda jerangkong ginjong warudoyong Lajeng wekasan Sida Peksa nalika semono. garwa kula sinuwun. Abot rasane bakal tak andharke marang kowe Cahayu. Biyen ki penjaga Gini, rumah hantu gini. iki ya. Ndang kentongono iki suwi kok iso. Nah. Tanjung. Jawa Gini caketan marang kowe. kula wonten mriku. Gini. Kula wonten mriki Kowe mawon. nyapa kok dadak ngene-ngene. Ora gelem critane, Mas. Lah yo ngrebute ning kene no. Bayarine. Nah, rene. Kula mriku. Ora Ya. bayarine. Sakniki Om. Ya kan. Jawa katimbalan sinuwun. Tanjung. Injih. Kowe tresna karo Sida Peksa ki kok tresnane apane? Cepat. Kula tresna kalian Kang Mas Patih. Sida Pangkate mung patih. Tak tonton nesu. Ngerti kowe? Sapa? Piye maksudnya? Durasi. Ngene iki durasi cepat. Oh. Tanjung, Nah, Injih Jawa. kowe tak kandhani. Kados Lugune aku nantuke tresna marang kowe. Apa kowe ora tanggap liring netraku? Aku gandrung kapirang marang kowe wong ayu. Iki dina Sida Peksa mati ana Gunung Semeru, kowe dadi bojoku. boten sinuwun. Kula boten purun kalian sinuwun. Silahati Prabu. Kula tresna kalian Kang Mas Patih Sida Paksa. Kang Mas Patih Sida Paksa. Boten setu sinuwun. Tanjung, aku sing tanggung jawab karo uripmu wong ayu. Patine Sida Peksa pancak lorepke. Patine Sida Peksa aku bakal kala krama karo kowe. Kula boten purun sinuwun. Lho, Kula boten percaya. yen tak para saguh kowe ora nuruti karepku, apa kelaku tak perkosa kowe? Kula boten purun. Tanjung, Boten sinuwun.
rawon iwake gede-gede, enek sambele. Kula purun. Hah? Lah nggih. Niki kok ketoke enak to mau niki mau? Tujuanmu piye? Kowe ngomong aku dadi siladi kromo. Lah sing omongane sowe mrene tinggal mangan silu. Wis piye karepmu kok iso? Santak, santak. Sampeyan gak cepet ngono lho. Sembrono lho sing. Tanjung. Hei. Tanjung. Kang Mas Patih Sinta paksa. Yo kini nganti kowe tumindak kaya ngono nek. Kang Mas, Pikantuk pawarta sing ndak tampa para nayakaning praja yen kowe wis wani tumindak sedheng marang Gusti Prabu Sadyaka. kula mboten tumindak setting Kang Mas. Piye? Mboten Kang Mas. Kowe ora tindak sedheng. Mboten. Rene. Rene. Mboten apa Kang Mas. Gedhe rasa tresnaku marang kowe. Banjur ana kedadian sing gawe wirangpun Kakang. Ndak rewangi golek tumbaling praja Mas Tlungklengku Gumala Trunggelung. Kepara nyata kowe tumindak andum katresnan. Kula mboten tumindak setting kalian sinuwun. Kowe aja karo, Dramu lho, Le. Des ngono lho. Basa wareg turu iki, wah. Are nyambut kese. Des ngono. Wareg kok terus ngene. Berarti tak kancani. Kula Rene. pripun Kang Mas? Lho. Kowe tumindak sedeng ora? Kula mboten tumindak setting. Kowe tumindak sedeng ora? Kowe tumindak sedeng. Aja gawe wirangpun Kakang. Acok nih. Tresnaku sundel langit marang kowe si Tanjung. Injih Kang Yo Mas. kene. Kowe sinisian marang Gusti Prabu Sadykrama. Sepisan maneh ndak takoni. Kowe tumindak sedeng ora? Saestu Kang Mas kula mboten tumindak setting. Kowe aja ora. Aja ora. Hei, Aja gundelan manuk aja klithik. jare lho. Garik. Jare kok manuk. Wah, tak kira. Ayo gendelono manukku. Kula iki kathah Mas, aja dijarang ya. Kandha, Kados pundi Kang Mas? yen menawa kowe gelem kandha bloko, pun Kakang bakal paring pangapura marang kowe Ajeng Si Tanjung. Kang Mas, Kepiye Si Tanjung? panjenengan kok mboten percados kalian garwanipun Kang Mas? Kula mboten tumindak setting kalian sinuwun Prabu Silahati. Ora ana liya sing cemondhok ana ing Taman Kaputren. Ya mung kowe karo Byungban. Banjur Byungban ana ngendi papan dununge? Piyungban wonten wingking Kang Mas Patih. Byungban! Pasa. Byungban! Bos, rangkep Byungban, Bos. Rangkep mban kono lho. Wah, kowe iki jan. Tambah 50 ya. Lho. Wis gampang rangkep mban sik, ngono, rangkep mban sik. Ya coba. Byungban. Wonten dawuh Gusti Patih. Yo. Piyong, aku ora tumindak setting to. Ing papan kene ra ana liya kejaba kowe lan bendaramu. Menika leres Gusti Patih. Mboten wonten priye kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Pramila saking menika dapet dawuh maneka warna. Sakit rasing manah kula. Nanging kedadian kaya Putri mangkene. menika tresna sangat dumateng panjenengan. Kowe aja kira. Jangan Gusti Adipati Gusti Putri menika mboten purun. Yen Nanging menapa menika tak siya. Sakit rasing manah kula. Kowe- Kula menika tentu seksi wonten ing dalam kepatihan. siji ndak kan Pramila saking maneka sampun dawuh menika warna. aja Gusti nganti Putri menika tresna sangat dumateng panjenengan. yen menawa Pramila saking menika ya sampun jingan. Omongmu keram kok iso. Permangan rawon ngene iki. Ayo. Si Tanjung. Kowe kondo. Kang Mas, menawi panjenengan boten sepecados kalian kula, Piye? panjenengan pejahi kula mawon. Beluh, kowe malah njaluk tak pateni. Keris kowe.
Lah mbok wae gendul. Oh, iki ora swara koplak iki. Keciliken, ora mati kowe kok. Sing gedhi, Mek keritok kowe, Mas. sing gedhi. Mek keritok. Nggih. Wah, Atiku. rumangsamu apa bal korban apa kok? Wah, Kapejana kula Kang Mas kagem perkul menika. Si Tanjung, Insi, kowe kandha yen njaluk ndak pateni. insi. Apa prasetyamu kowe? Menawi lutira kula agonda arum. Kula boten tumindak setting Kang Mas. Ananging menawi lutira kula agonda amis. Inggih kula tumindak setting Kang Mas. Si Tanjung, Dawa Kang Mas. sak kaping kandamu beciki pun kakang wis bakal mangerten. Kowe kandha yen ludiramu anggonda arum, ateges kowe ora tumindak sedeng. Nanging Inggih Kang Mas. yen nganti kowe kanggo ndamis ateges kowe tumindak sedeng. Si Tanjung, Dawa Kang Mas. ndang aos sautur. Aduh, ayumu ayu nanging Insi. amis gandamu. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Waspadakno Si Tanjung, luwih becik kowe suwikir. Pas. Aku si putri. Peluh. Yo kene mbok tangisi Menika bendera kula Yen ngenti ana kedaden kaya mangkene yo kene ora mbok embutke. ingkang dipun-iputaken menapa Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Apa kowe ngerti? Kula mangertosi piyambak. Yen ora ngerti ora mbok elingke. Ki kula Banjur keprungu swara sing ora kepethake kae, kowe mateges ngubi-ngubi iki Bendara Putri. Yo. Suwikir, Doni Bra. Dok, suwikir. tangane ngelus-ngelus sing mati kowe. Sing mati lus-lusen. Ayo. Diajeng Si Tanjung. Ayo. Kowe kandha yen diramu anggon darum, ateges kowe ora tumindak sedeng diajenge. Bakal ndak buktekke sak kabeh kandamu. Menawa kowe kanggo darum ludramu, ateges kowe ora tumindak sedeng. Tik engko kedanan kowe. Nyapu kok dadi anu tenaga dalam kowe. Onyeh ya. Iki wis menjiwai apik-apik melu wae. Kok tenan, angel-angel. Mosok pemainnya gampang nesu. Lajeng bakal tak buktekke yen gandane ludiramu amis suku. Sang Salatullah salam. Sang Jen. Wiwit dhuwur nganti tumekane ngesor. Loh, Ora ana sing amis. Derek tanggalipun Gusti Pak. eneng. Eneng kowe. Tanggal menika wis piyambak. Sepisan maneh. Ndak kok kenduk-kenduk aku. Wah, Jen. Adekan berat iki jane. Waduh. Ora. Si Tanjung. Si Tanjung. Yo gini kowe mati. Lutar. Yo gini kowe mati Tanjung Si Tanjung. Kudune aku sing lupa kedadian iki. Jebul tiramu anggonto harum. Aduh, ora Si Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Panten. Yo kene katok anggonku ati niku wedok. Si Tanjung.
Gusti putri kanipun kados pundi? Garwaku wis tumekaning pati. Saiki durukne bebarengan nyuwun Saged pengadilan oleh Kanjeng Sinuwun sampun- Sila Dikromo. kula sampun matur dhumateng panjenengan menawi Gusti putri menika boten tumindak lepat nengking napa tetep penyang perjaya. Nanging kedadan ki wis kladuk Yumban. Utang duit sahur duit utang bondo sahur bondo sarane penyang sampun perjaya betul kang ketua tresnani saged betul sagednya mati saking tangan kula. Ais. Ah. Wah. Wah. Oslo. Aku mbok pateni Yumban. Wah. Ketok enek sing rung mati. As. Nasa. Oh, Sik genduk-genduk. Sik genduk-genduk. Sik. Tak gedike ndase. sampun purna. Dereng. Wah, leker darane. Bendera kekalipun menika sampun tumekaning pati. Menawi panjenengan mboten gonjak, bendera putri kula mboten wonten kedatan ingkang kados mekaten. Niki gara-gara panjenengan. Terus Pripun niki pateni mboten niki? Pateni mboten? Setuju kabeh kita. mulai pateni nerusne sapa? Niki sing damel saged mati sakit tangan kula. Apa nek dalang kon mati ngene. Dalange meneng to. Ninggali meneng. Tak biacok tenanan iki. Salenipun mati niki spesial kagem jenengan mergo kula pateni dalu niki jenengan ulang tahun. Ya. Narenan. Oh! Semati tangi. Hari yang Selamat ulang tahun Mas Sunjoyo. Mugi-mugi panjenengan semua awet ngomong sedulurnya para anak-anakipun. Awet ngomong sedulurnya anggotanipun. Berikan daya sakit Gusti insyaallah mayuri panjenengan Mas Dodro. Selamat Kami ucapkan selamat panjang umur kita doakan selamat sejahtera sehat sentosa selamat panjang umur dan bahagia. Day to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you.
rasa Rama. Ya matur suwun anak-anakku sing tak tresnani. Mugi-mugi panjang yuswa, Ini nih. awet ngomong putra-putra sedoyonipun. Terima kasih, terima kasih. Sama-sama. Alhamdulillah ini tuh. Saya dicekali kowe. Saya dicekali kowe. Kucait dan Oh, no. Nah, iki ini Mas. Gandeng yang ulang tahun Romo. Ini spesial buat Romo untuk masyarakat wonten ning pundi menika? Jelo, Bro. Amit, amit. Spesial ulang tahunnya. Awas, awas, awas. Awas. Ulang tahunnya Romo. Ulang tahun nggih, Pak. Wis pokoknya panjang umur Masun. Matur suwun ya jejere kula iki dadi anak didik jenengan. Alhamdulillah dan wae ilmu. Kula saged nyambut gawe ngantek sakniki. Malah gereng kaya Yoko yoko ya. Wes. Koneng, goro-goro neng, goro-goro. Tendang wes pindah wes tak wes. Was, amit. Wes. Pon sing nampa gendang asok pati kurewan dadi. Ayo toto. Mas, Nembang ya? Bandun nggih. Oke. Sehat selalu, panjang umur, Mm, muga sehat ben iso momong sedaya para pradonga lan ugi para ibu waranggana. Aku malah mendun. Mboten. Kula niki ngene, kula tak crita mumpung ngeten jenengan. Dadi jenengan iki dalang sakral. Dagelan-dagelan kabeh sing saiki payu ki biyen niku sing miwiti jenengan, sing didik jenengan. Kula Percil iso payu nih kan teng mriki niki kan jenengan jak niki. Iya. Sinden-sinden saiki sing kondang-kondang ya mayoritas ya sing jenengan ya sing ngejak. Dadi jenengan niku insyaallah angsal berkah-berkah saking Gusti Allah wis ngowe ilmu sing bisa nggo nyambut gawe nggo murakapi keluargane bocah dhewe. Amin. Siap ya Masun? Ya, siap. Siap nggih. Jangkrik, lek ngambung gawe mic bareng. Ngambung dadak bawa mic itu kok iso. Ketun aku jane. Nyapa Mas, seneng to? Ampune kok wecut tiba. Gak lagune napa Mas? Masun nggih. Ya diaturke no. Nggih. Duet menapa piyambak nderek panjenengan? Kowe ra Oke, Mas, rokok niki wau Nggih. dari penggemar jenengan. Ya. Mbak Yu Fitri Aika ya, Dok ya. Fitri Aika. Amin. Penggemar jenengan kathah. Niki sing teng griya niki pun yang dari Hongkong. Ya, ya Oh, dari iya, Hongkong. iya, dari Dan Hongkong. dari Taiwan, dari Singapura niki pun dibetul langsung teng griya. Ke Malaysia dikirim rene lho. Wes nggih. Apa Mas? Anu PTU Pinipin. Iya. Ya, Dinda, Nggih. Ika, Nanda Benjamin. Ya, ya. Iya, Dok. Ya, ya. Dok. Ya. Yuk, sikat. Kidung Manggala. Lagune Indonesia. napa Mas? Aja ninggal Aku trimo luwung yen anjine bebarengan bareng weruh tapi apa ton kekiwan. Mbak aja ngece, mbak aja ngece. Salamun ngece. Yo, Ojo ninggal aku trimo bojen. Wiwit biyen janjine bebarengan. Bareng-bareng demi apa kau tergiwang. Rayane mbak aja ngece, mbak aja ngece. Namun ngece, kemana tak tergorene.
Diaturke tembange apa Mas? Catelu. Nggih. Ninggal katresnan nggih Rama. Apa? Ninggal katresnan. Wah. Ya. Ninggal katresnan. Niku laguku sing kisah nyata. Yo. Langsung ninggal katresnan. Ya Bapak. Nganti saelengku Gitu Kaya Dewi tangane Nangis sejroning atiku Nalika sliramu Apa sliramu ra krasa Aku kudu seneng karo sapa Kasuwun rina lan wangi Muga-muga Gusti ijabahi Sekapan aku modeli Bisa tumpang kaya kuimuni Ojo lali pisan meneh ya Mas. Iki mau Jengalista mau tampil iki diaturne karo gendok iki cah loro ya. Nah. Utawa ben nembang karo Mas Cuklidik. Cuklidik kok jae kok ngantuk to lho. Ya semangat jane ya. Oh, semangat lah, pripun kok mboten semangat wong tanggal jawab kok Mas. Ya jo bejo Iki. kelilipen aja nganti kelilipen barang sing cilik ning kelilipen barang sing gedhe. Amin. Tik iki tegese duit. Nggih, tik nu cilik. Tik iki cilik. Nggih, dadi ora seneng nampa duit sing cilik-cilik. Aja kelilipen duit sing cilik. Nah, niku apik. Alhamdulillah, amin amin amin. Saya sama Mbak ini. Oh, atau sama kurang- Mas Cuklidik. Oh, kirain siap. berdua. Oke, Ya, siap, kita siap. manut aja. Oh iya, iya. Iya. Kita manut Oke. aja. Sama aja kritik ya. Iya. Oke, Iki tembang. mau wiwite rada wengi to Le, ngenteni Nggih. Pak Kakek sik. Oh, ngoten. Heeh. Ngoten siap. Iya. Oke, siap. Nika ngersakaken menapa nggih jumudulipun lintang nanging ingkang asta asmara, Mas. Sing di lagune. Menika Dewa Tresna ki ngopo to kok iso lintang Nembang asmara. dhewe Nggih, apa? Mboten nggih kalih menika. Oh, karo sampean. Coba sak pinten Gus, sak Ya. pinten, Gus. Wong ayu tresna ku kinarya tangga susah jroning
sareng kali kanca-kanca Kidung Manggala Indonesia. Ya. Desa Asal titik. Sitiru. Presiden. Alam dia. Sama-sama desa. Tetep loro ya. Aja ngakak. Salah mas mas. Siang pang ora ratri ling manis ati sediaku bisa anduweni marang Satya Sulasmi. Tetep tau demi kandamu cayu. Aja nganti mleset. Wong ayu tresna pinaryoto susah jroning batinku. Senadyan ngaruh nyebanyu segara tresnaku ra bakal sirna. Ada Elisa lho. Siang ratri ling manis ati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulasmi. Harus hidup semati. Tidak bisa terpisahkan. Jangan sampai terpisahkan. Oke kalau gitu. Wong ayu tresna pinaryoto susah jroning batinku. Senadyan ngaruh ngitanyu segara tresnaku ra bakal sirna.
kula bacutke gara-gara. Siap, sembah nuwun Mas. Mongko kanthi ning tumuwa salami mung awas lan